Tapi urung enek ya Le sing wong urung percaya Gusti Allah nalok ngidul ngitan mulo dikuime ya. Dereng <laughs> wonten. Mangkane diarani Gusti. Bagus sing ati hmm. lek digoleki temune, oh Allah mangkane Gusti Allah. Ora ya Le. Ngono lho. Lah iki temune lir, -lir, judule, lir, -lir saiki iki beda karo sing dirocene. Pak Kiai, Pak Kiai lir-liré Mbah li, Menno. Li, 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 li. Ilir-iliré kan Isis yo. Okay. Nggih. Heeh. Tandure wis Oleh ngono Isis iki -is sing kremboka nggih dindi-dindi lek like, nandur. Mangga, ini, nganti tak ijo-royo-royo yo. Wo, uh, Isis iki teko berarti. Lah disengguh di, di, temanten anyar kan ngono kan. Nggih. Okay. Omah lek jihad iki dadi manten kan ngono yo. Nggih. Contone tak sengguh temanten anyar nganti bocah angon bocah angon penek no blimbing kui berduli ki bocah angon coro tukang beca lirik Penekno, no blimbing kan mereteli pancasila ya, ya sini wes lunyu lunyu dan Penekno. no kan nganggi coro boy karpe pancasila kan api di ya dan kata-katanya pung, pung jembar kalangan ini, pudung pung -pung padang rembulan Tapi sekandek kandhek nang kuwi. Nggih. ora sida ayo surak-surak ure. Sing lek lejingan dhewe bali dewe surak-surak. Mbah. Kenging napa nek enten tiyang Jawa ngambake niku waskita, tapi kok diarani sekongkol kali setan niku pripun, Mbah? yang saat ini gini kan kuwata nih buatan belajar ini, ku ini paling kan paling saya kan tenggini guru sejati tenggini apa yang malah justru kata nih belajar tuh tenggini kiai tenggini morse tenggini lintu lintu ini lah ini, ini, ini. ini kubri pun lah yo kenyataan ini pola apa wis kadung di beat yang kan tak omong Nge. ajaran salah diterus nih kepingin cetok guru jati, dasari kan wis tak jelasnya ya leh, siji percaya diri. Oke. Okay. Wadiyo nangawa dhewe aja nyalahne terus lului, leluri nen Sedu, uh, dino kelahiran muku mamu dipasani, wis sing tak roceh ne, deingen ane ngono kae Terus setiap hari ne, sing-sik golek sandang antarane pangan papan, dilantari nyambut gaya, ojo lepas, rogo arusuk moiki, diajak. Jadi ini gak mbulat, kayak ntut seringgitan. Singkat, tepat, bisa dibuktikan. Boleh ini bisa gak jari ini. Sopo-sopo, lembah nong, lakon ini. Mbah Gulo Rumi ini aku tak seingat disanjangin kali Mbah Gulo, Mbah. Mm -hmm. Intinya ini ngurangi mangan, ngurangi tilem terus ngurangi seneng-seneng. Lah -seneng. nonto niku manfaate kangge dheng gesang napa Mbano. Ya enek treuneun-nune ne le, kurang ana dahar lawan bing. Sing isine sing kenek diarani prihatin. Prihatin. Ya disamping kuwi ya kangge ngekang nafsune. Kan wis tak jelasne perjalanan perjalananane Mbano. Menyatukan alam dan penciptanya nganti so nemokne elmune bumi, elmune hewan, elmune tumbu tumbuhan Wilek nang dalam pelajaran sekolah, lise kenek diarani ilmu hayat. Terus karo mbahna dihayati nganti nang kaweruh ngono to. bumi sing nukune sekabeh ngurip, elmune hewan, elmune nafsu, tukule nafsu, ilmu tumbuh-tumbuhan, elmune wong pasrah. Saiki pasrah iki gegambarane koyo wipitan. Wis ora nganggeun unen-unen, panas ya ora udan ya sambat adem, nyatane ya urip to. Wis saiki lek Gusti Allah ngene. Iki lho sing iso wipitan sak lumae bumi kurping langit, kuwi sing kenek diarani Gusti Allah. Lah terus sing nang Aku kowe sing isa ngobahne menungso sak lumahing bumi kureping langit iki jenenge Gusti Allah. Sing dia sing mlebu metung iki. Gambang ni iki gambange sing ringkes iki ya diarani angin ya oleh, hawa oh, wow, ya oleh. Les nang menungso iki ambekan ya oleh. Kuwi sing diarani Gusti Allah. Mbah nah carane ni manungso niku sagede pasrah ngoten niku pripun Mbah? Ya lek omonge tra ya penak lek. Pasrahno akeh iki sane. Ya dikawiti dengan belajar. M ngoten. Sedhitik, kan sedhitikan. Saleh angel lho, Mbah. Manungsa niku bare pasrah ngoten niku angel. Sing ngomong penak sapa? Lah <laughs> La, ya sing ngomong penak ya sapa? Ya jelas lek angel. Omongne ta Mbahno nglakoni melekmu abot. Hmm. aku kui ya ngomong sing ngomong enteng ya sapa kan. No. tapi kenyataannya lho ya ngomong ngabut nyatane ora podo nyangking kan yurang gowo tapi ngomongnya kok abut lah enteng nyapa orang gelem gowo ya salah ide itu mm. ya ya wis <tuh> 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 mbah kalau ingin aneh kalau sakoco ini kepake tiang mbah uh -huh. lucu tapi kalau ingin murid-murid ya kudung mm -hmm. ya mbah ini ku ngaku Tuhan mm. sakit <tuh> manggil malaikat sakit damel jin mm -hmm. pokok eten wingkingi piang bae ini ku di, dikelilingi wali songo nge malaikat terus apa mana <laughs> pokok e poro poro wali ini ku sedoyo tinggi ni awak emba dah mm -hmm. Nah, mm -hmm. piang bae ini ku inti ini ku tugas ini ku joko alam Kau mm -hmm. tau mm -hmm. kado seratus kidul kali dewi lanjar ini ku kan penguasa laut laut kidul utara mm -hmm. ini ku piang bae sakit dilukir kali piang bae <laughs> Ya terus yang ini ngaku Satrio Peninget mbah. Terusnya ciri-ciri Satrio Peninget ini sampun tengani awa ee. Lah ngeten ini ku, hmm. ku, ku beri pun tak apa-apa ini mbah Noh. Ini untuk tiang-tiang banget untuk menunggu. Lek mungguin mbah Noh, ku yora rawleh disalahin ini leh. Lek kok saget? Lek tereh digaing kok disalahin ini <laughs> Ya kepinteran kau ya? Ya sudah ini. Tapi yang penting senggora masuk akal, serasa digaing. No. <laughs> Lek like, uralogika rasa dikai. Ya bener harapnya mbak pengen pilih. <laughs> Makanya diharani menungso sempurna gitu nganti hono coroknya rong puluh gitu mah kan diharani sipateng murib gitu. Nggak gini komplain. uripe menungso sing diarani sempurna gitu apa-apaan duwi. Sing koyo mbak omong ini kan duwi gak ngono loh. Wila lek le teko pahami Mbano ya kuwi sing kene diarani ora lumrah manungsa ya kuwi maung. Nggih <tuk> nggih. <tuk> Leres baniku Mbah. Lek ngene kan sing manungsa <tuk> lumrah. Lek kuwi ngarane sing mbok critakne ya kuwi lho lelek kowe lele arepe ora lumrah manungsa kan kuwi. Nggih. Jawaban e nang kuwi kuwi. Nggih nggih. ya bener kuwi kene diarani ora lumrah menungso. Apae oh, kok iso <tuk> kan kuwi nah, si ya. Ada ngono lho. Nah. Lek Mbano padahal terbatas lek Mbano. mangane tembung tasbeh sing diunterni menungso iki asline terbatas kabeh. Hmm. Sak dhuwure dhuwur pinter enek pinter ya. Sak mandine dhuwure sik enek mandi. Si mangane hmm. terbatas kabeh. Mbah wonten oh. istilah ratu tanah Jawa. Leluhur Jawa, terus satrio Jawa, satrio piningit. Lah niku menurut Bano niku tiyang sami nopo benter mbah terus ciri-cirine sing disebut Satrio Jowo niku pripun mbah Lha lek wis benerh kena diarani Jawa, lek wis diarani bener kuwi kena diarani piningit. Hmm. Lah mangkane sing mbok omong niku semua manusia iso ngetrap niku otomatis le. Dirani munculle ratu adil iki jelas. Jelas. Dengkane kan tak omongi. Lek golek satria piningit, nganti mumet kira-kira gak akal. terjadi. Jangan ini ising paling dan kena dipahami dan ini orang pada mumet. Jangan le gusti Allah bos le munjengnya apa ya? Gusti Allah yo ya, kena sang yang widi kena Tuhan ke kena Yesus yo ya, kena. Hmm. Jangan omong ini diliwat ini cangkem ini menungso sak dunia ini. Omong gusti Allah mau. Cuma ini. lek omongan bener iki omonganku, lek omongan salah iki omonganmu. Ku iki diara sing diarani kuwasa, sing nguasani jagad sak isine. Lah lek singmu mungkar di luar tantananku. Jaya so omonge menungso sing bener iki mon omongku. Ku ala lan ngiki tapi yo. Lah salah mungkar, mangkane ringkese lek teko pamahaman beno Donyo iki isine gur loro. Antarane punjer karo sumber. Punjer kale sumber, Bang. Mm -hmm. Punjer iki mah sing diuripe, punjere sing nguripi. Minturut mangkene. Inggih, nggih. Lah terus di, ditambahi titik dembel-dembeli antarane ku karo mu. Terus salah karo bener, isen-isen ya gur Ringkes jadi. Niku nek punjer nggih, Pak. Punjer karo sumber, karo sumber mm -hmm. terus ku karo musalah karo bener, Isan isan-isanen dunyo. Dadi namung kan kalih kanthi mbai kaneng kan ta. 6 iki dijukuke kiblat e niku. kulon, lor, kidul, ngisor, dhuwur. Sing orang tahu salah sing ngisor karo dhuwur mangkani ibu bumi babak akasa kuwi sing gak tau salah. wis secara tidak langsung Gusti Allah sing katon kena didelok karo mata mlulu iki. Sing isara nang dhuwur gak tau nyalahne lho isane. ora tercatat nang kiblat. Contoh ya Mas ya. Lek sampean nalika bingung sampean kan iso diarani minger kiblate ya. Hmm. Iya kulon iso dadi kidul. Oh, like... Sing lor iso dadi kulon. Okay. Wek nek nalika sampan sik mingger kiblate. Tapi nalika mingger kiblate sampean lek ditekani antaraning isor karo dhuwur gak tau salah. Lah ya kuwi sing selawase gak salah ya kuwi. Ya kuwi Gusti Allah. Ibu bumi bapak akasa. Tembe antaraning lanang karo wedok. Turus senen donya iki lanang karo wedok to. Gusti Allah bah ning sing lanang teko sing bedok, lek bener ki omongane Gusti Allah lek salah yo omonganmu antara niku karo tapi urung enek yo sing wong urung percaya Gusti Allah nalok nydul ngitung mulo ndiko yo wonten makane <tuh> diarani Gusti Bagus e ngati hmm. lek digoleki temune oh alah mangkane Gusti alah ora ado ya le. Ngono temune lir-lir ya judule lir saiki iki lho. Tau beda karo sing dirocene Pak Kiai, Pak Kiai lir-lir Mbah Menno. Lir-lir kan isis yo. Nggih. Mm Heeh. -hmm. Tandure wis semilir. Oleh ngono Isi-isi sengkrem bawa kau ngak lek like nantur, maka nganti tak ijo royo-royo, ya. Wah, oh, isi-isi teka ndindi, berarti. Lah, diteng, disengguh temanten nanyar, kan, kono, kan? Okay. Omela ji hati, dah dimanten, kan, kono. Okay. Contoh, nih, tak sengguh temanten anyar nganti, Bocah Hangon, Bocah Hangon, penek na no blimengkwi. Ura berduliki Bocah Hangon, cara tukang becak, Lirik penekno blim-blim itu kan Pancasila itu hasilnya. Wih, lunyu-lunyu ndang penekno. Nganggit coro boi, karpe Pancasila kan api dibereteli ya. Dan kata-katanya Pungpung Jembar Kalangani, Pudung Pungpung Padang rembulane Tapi si kandek nanggui. Jadi ini rasidu ayo surak-surak uri. Ilai kelejingan diwi, balik awal diri surat-surat mbah, kengeng nopo nek enten tiang jowo ya mbah ini pas kito, tapi kok jarani sekongkol kali setan ini ku beri pun mbah iya <tak> kui oleh ku ngarani uang seng-seng kegoblokan emang kemalaan oleh kui kan sing sing ake akeh sing muni ngono sing ngajine ngaji buku. Ya ora, okay. akeh-akeh ngaji buku. Tapi lek like ngene Mbahno tak tekoni, tak uber kan di tengah dalan. Kowe seru ngene iso crita ngene ro. Terus akhire jawab e jarine buku kan ngono. <laughs> Mangga ni lek like, lek like wong Jawa kan diarani ngelmu ya, Le. Nggih, okay, Mbah. Ngelmu iki angle lek wis ketemu malahan. Angel apa angel lek nglakoni. Pole lek ketemu ngelmu ki ngerti antarané salah karo bener lho. Ngendi. Nang ngelmu angel wis ketemu. Terus tinemune kan, laku tanpa kena tinumbas duit. Nek iki saiki sing pinter-pinter kan tukune duit. Contone nang pondok bayar duit, nang pinter. Hmm. Bah, saat ampun, Wanti ini tahun rongewuro likur bang, Iya. tahun kembar, gue tahun kembar, Pandangan no... jangan, di tahun ke depan nih, tahun kembar, di sini kan dua, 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 yo, ya. oke, okay. lagi gue sih, sambat, leh, a dua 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 atua, dua dua dua. atua, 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 <tuh tersis> Berarti kasih <tasek tuh> seru <tersis> kisruh malih mbah Aku orang ngomong nih papa aku yo kuwi mau ndek ngenane kan wis tak ngomong nih tahun gage. 2023 gegambarane antarané lanang karo wedok nggawa pentung do pentung-pentungan. Hmm. Ndek iki sik sik adu, adu adu sambat kabeh iki gitu ya. Jumlahnya kan 6 ya. Nggih, 6. Iki nemai bisa nemu ya bisa.

kuat to bane tiang niku nek sanjang bawa tahun kembar niki mangke tetep terjadi goro-goro ngeten. Ya wis muga sing diomongni dulur-dulure tak dongani bener le <laughs> Malah njenengan banget Pak. Oh, Lek Mbano gak wani kuwi tapi malah dongane mugahe bener kahan ngono lho. Lagi tok nah, anak putus gaya. susah. Muga yo salah. Mbah, sedato pun kados ilmu putra giri niku nih terlihat ajaran jawa niku enten lu buatin apa? Enak. Jadi kan nanti mbah di sini itu yang kan putar giri nanti niku. Tapi aku gak gelem. Kayaknya nah, ngapa mbah? Nulung tiang nggak ngapa? Nang pergi ya nang awakku aku sing gaya aku tadi sedat tak kayak nih sing diri tuntut ya sing gaya tadi. Begini hmm. jadi ram. gak mungkin nih sing diwai, sing dituntut mesti sing gaya. Wes contoh nih. Vaksin, dia ingin nanya lah, vaksinnya berapa, yang dituntut, sehingga berapa? Oh. Gitu, Pak. Lah, iya, iya, semua mungkui ma'am. Anak-anak aku, berarti lah like dituntut, di mana. Iya, iya, masuk akal. Lihat daerahnya iso, iya, jelas lah iso. Sehingga, iya, sih, tak kesal, Mbak. Gitu. Tapi, iya, iya, secara ndak langsung, ya iya, tak omongi, leh. Iya, iya. Tapi, gak, tak, tak terap, nih. penting, tak sejeh, wisan. Hmm. Sehingga, tak masuk, nih. Ora nganggep puter giling. Ya tak saranani tak kon banyu. Nggih. Mm -hmm. Lah sak dene anake lunga kepingin balik, ya takon muni. Gusti, anakku lunga aku njaluk kepingin balik, terus tak kon mombe sikun ngono ilmu puter giling kuwi. Mulane Gusti Allah kuwi. Dadine bukan kehendak mbahna. Lah lek Allah mengendaki tidak ada yang tidak mungkin. Gantung yakin ane bagi? Iya, nomor siji yakin di sini. Ke mm. ini lewra yakin rasa rihni. <laughs> percuma. <laughs> <laughs> Boleh apa, Mbah Noor, kepercayaan tiada Tuhan selain Allah, yuk, ane. Jadi ini mandi ini, wang sing tak tulung, padahal sukses ini duduk orang Noor, Mbah Noor, ya. Panung ane Dewi, terus akhirnya dikabul ini harus yang kuasa, ane. Baik, baik, lantar. belantaran. <laughs> belantaran jawab. Yeah, yeah. thank you